Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Dumateng panjenenganipun para sesepuh pinesepuh ingkang nganggung hamestogi papoyaning kautaman ingkang panuh pinuli saha kinabekten. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa, Bapak Dan Ramil, Bapak Kadus, Bapak RT RW ingkang tansah kawula hormati, lan sedaya para pamirsa kakung sumawana putri mugi ingkang tansah kawula tresnani. Saderengipun kawula kita sesarengan mundhakaken raos puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Pilih wekdal siang punika kula lan panjenengan sadaya saged pepanggihan wonten ing pawiyatan siang punika. Boten kasuban sholawat saha salam mugi konjo wonten ngarsanipun Gusti Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah gadang-gadang syafaat wiwit gesang wonten alam donya ngantos benjang yaumil kiamat. Amin ya rabbal alamin. Dene kawula sak rombongan minangkani panyuwunipun kadang panitia merti dusun-dusun jerukwangi. Bilih kula sak rombongan kapurih derek mangayu bagya paring panglipur dumateng sedaya warga masyarakat dusun jerukwangi. Kula sak rombongan langan tredha mundha saking dusun pule badhe mentasaken tari satriya ingkang dipun pimpin Mas Bagus Alvin Daryanto ingkang dipun saserpui panjenenganipun Bapak Suleman ing pramila
Sumangga kula aturi mirsani ngantos pari purnaning pawiyatan wonten punika. Kawula cekapaken semanten atur kawula menawi wonten kekirangan saha kalepatan kula nyuwun ageng pangapunten. Sumangga kawula aturi mirsani badhe kawiwitan. Nuwun kula nuwun.
Thank you.